Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama channel Sidani Celung. Bismillahirrahmanirrahim. Sarapan bocahku. Sarapan, guys. Ya, teman-teman, pejuang devisa Jolali, jaga kesehatan. Jolali mam. Jangan mikir yang reno-reno. Ki, aku ki jengkel, guys. Aku ki jengkel. Terus jengkel aku ki kepiye? Jengkel peraturan baru di Hong Kong. Peraturan baru di Hong Kong ki ngene, guys. Untuk tanggal berapa ya? Pokoknya tak ganti tahun iki. Januari tanggal berapa, entah tanggal 2 atau tanggal berapa gitu. Iku untuk para BMI yang renew kontrak, nambah kontrak, apa pokoknya sing nambah kontrak lah, terus apa adew iki nganu visa kok dicicit-cicit tak pokoke sing renew kontrak sing bla bla bla, aku wis ngenes pokoknya. Untuk yang renew kontrak iku harus teko pihak KJRI ku harus mendapat tanda tangan dari keluarga Indonesia. Keluarga Indonesia yang mempunyai suami, harus suami. Yang belum nikah harus dari orang tuane. Terus nak janda-janda gua harap njaluk teko ning sapa tanda tangane. Lah bukane dari dulu sebelum kita masuk ndek Hong Kong, kita masuk ndek PT aja kan wis mempunyai persyaratan tersendiri. Minta izin dari sing belum nikah, minta izin dari keluarga. Sing punya suami minta izin tanda tangan dari suami. Kan koyo ngono kuwi. Kok kenapa saiki ndek wis ndek ongkong posisi ndek ongkong koyo ngene iki kok adewe dimintain tanda tangan koyo ngono dengan tujuan ben apa jenenge terlindungi, melindungi. Lah bukane pihak KJRI iku tugasnya melindungi kita ndek sini. Bukan hanya tanda tangan tok. Lah sebelum kita masuk ndek Hong Kong iku ora wis arep masuk ndek Hong Kong, arep masuk ning Malaysia, arep masuk ning di negara-negara kan kita mempunyai persyaratan koyo ngono dhisik ning PT. Kok saiki dipersulit, sedangkan iki dhewe kene sing arep cuti wae lho kudu sulite koyo ngono dipersulit meneh njaluk tanggan koyo ngono. Aduh. Wis rumit dirumit gak sedangkan ning Indonesia iki lho. Kasarane ngono amit. Ning Indonesia iki lho. Mertamu kuwi lho. Kudune harus enek templekan. Ora enek templekan iki ora mlaku. Ibarate motor ya butuh bensin. Motor butuh bensin, ora enek bensin ora mlaku. Anggone Pak RT lho templekan. Njaluk tanda tangan ki lho saiki templekan. Mangsamu. Apa saiki model gratisan, ra enek model gratisan, coy. Oke ini wes ngarep cuti, kasarane ngomong ngarep cuti wes susah. Kok sampe arep njaluk tanda tangan dipersulit meneh. Apa yo kok wes maksudnya wes negara-negara susah. Wes negara susah. Sulit. Dengan keadaan sing kecompang kencamping koyo ngene iki diombang-ambingne karo apa jenenge virus sing gak entek-entek. Kok arep ditambahi masalah sing anyar. Mbok wis lah urusi sing ning misal sing ning Indonesia urusilah ning Indonesia bencana bertubi-tubi koyo ngono urusi bencana sing koyo ngono. Sing para BMI koyo ngene iki lho susah iki lho. Kangen keluarga ra iso bali. Kok arep ditambahi sing tanda tangan tetek bengek, tut birut koncrot. Jengkel aku. Mak ya apa jenenge? Adewe iso balik wir gampang. Oh ngarep balik susah kok tanda tangan telek minti. Aku wanyel aku guys. Dengan alasan yang untuk melindungi para BMI lah tugasnya kan untuk melindungi para BMI sebelum awal-awal. Kenapa kok diadakan saiki ngono lho? Kenapa kok diadakan maksudnya mempunyai ide tanda tangan sing duwe suami ya tanda tangan suami, sing belum nikah ya tanda tangan orang tua nih. Terus nek orang duwe wong tua kuwi tanda tangan njaluk tanda tangan sopo. Terus sing misalnya gue mau
Nah, dhewe kuwi mau ora duwe bojo terus njaluk tanda tangan sapa? Pamane wis ora duwe wong tuwek, terus ora duwe bojo pisan, anjur tanda tangan sapa? Kok ya wis ning kene dhewe iki dadi TKW susah kok digawe peraturan sing untuk berut. Aku jengkel, mbok ya wis urusi sing ning kene sing wis ning negara kene iki wis anggitmu iki susah minta ampun kok pengen balik raso balik. Wis mbek guys. Bismillahirrahmanirrahim. Seneng Indonesia ngenes berbagai bencana bertubi-tubi kok ijek ngurusi koyo ngono. Kene para BM iki lho atine ngenes kangen keluarga. Ngenteni sing cuti kuwi ora iso cuti. Dilarang karo majikan ngenteni virus e. Lah virus e ki arep entek kapan? Ujung-ujungnya dhewe yang memutuskan kontrak. Mengorbankan pekerjaan karena saking kangen nih karo keluarga. Lah piye? Corona 2 tahun, guys. Iki tambah meneh virus anyar opo mbok. Judule opo enggak ngerti. Arep dijaluki tanda tangan sing entut Beirut peraturan entut Beirut. Kira orang ngenes apa? Juga enggak aku guys. Jengkel yang apa? Karena aku dewe ki merasakan jadi TKW. Aku dewe merasakan jadi TKW sing susah kok dipersusah nih. Susah tapi dipersusah nih. Dan dengan keadaan sing saat iki, pasarane ngomong adewe ki lho, ngomongnya dibungkus. Apa meneh arep nang ndi-ndi? Wis keadaan susah dipersusah. Bukan orang paling jos. Piye ngono kuwi? Balik resep balik. Ya nak sing majikane oke, balik-balik. Nak sing majikane oke, iki tinggi alasan, guys. Corona iki lho tinggi alasan ben ampre babune resep balik. Mangsamu. Ujung-ujunge babune ya nak sing ora betah, mutusne kerja. Wis leren ra kerja. Karena ngempet saking kangene. Ngempet saking kangene bertahun-tahun ra balik. Nak ning Taiwan 3 tahun ra balik. Finish kontrak ra balik. Ngenteni virus e ora entek-entek. Sidane nambah meneh. Are berapa tahun? Nah sing ning Hong Kong 2 tahun. 2 tahun finish kontrak. Balik dipersulit. Alasane yo karena iki. Nah, sampai kapan meneh? Ngenteni virus entek kapan sejak TKW mangsamu ki yo duwe rasa kangen yo duwe rasa jenuh yo duwe rasa opo kok malah mbok persulit wis ning kene sengsara kok mbok tambah sengsara pula wis ngono guys pokoke bagi teman-temanku sing pejuang devisa pokok semangat. Semangat, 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 semangat. Moga-moga sukses barokah. Kayak kumpul karo keluarga. Wis. Ning kene dipersulit koyo ngene entuk Beirut, guys. Wis pokoke semangat yo kesak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.